kampung ini bakal rame. Programnya Pak RT Energi luar biasa di. Aku setuju B. Warga kabeh padha nyengkuyung juga Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam RT. Piye piye piye. Wis beres tugas wingi? Aman Pak RT. Beres Pak RT. saya ingin di hasilnya wis tak dekek pendopo bali desa. Pun di dekek danten kok. Lah nyopo to kok didele ning bali desa? Apa yo aman? Aman Pak RT. Aman 100% Pak RT tak jamin. Patung lu aman. Lele si. Patung piye to iki? Pak RT kalau wingi kan nanja. Heeh. Warga ditarik urunan gawe patung. Maksudku kuwi warga urunan karo duit terus digawe patung. Walah. Ngomong tuh Pak RT, Pak RT. Jelasin. Loh, arep ning ndi Pak RT? Aku arep ning bali desa. Napa? Malam Jumat ngeloni patung. Langsung Pak RT.